panjen hobi meteng kok ngene. Kayak ana sing menek ning dhuwur ka lho. Udung biru kambireng ka lho. Ning dhuwur ka lho kayak ana mik. Nggih, lunglungan mriko jajal. Dhuwur ka. Ya cuacak pian. Masa kok ning kene unik-unik kok. Lah nggih, ka lho. Niku kula nyuwun tulung SPC njenengan dandani pisan. Awas guling ceblok. Salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Vendor wudhek Gus. Dredeg krana napa? Ketemu jenengan. Tak kira krana menek niku. Biasa menek sing ngondring Gus. Wong kene ngeri-ngeri to iki. Biasane penekan Gus nek ningali selawat ngeten iki. Oh, biasa penekan. Paring asma sinten? Kula Mariana Gus. Dalem e? Kula saniki teng Loceret mriko. Oh, lan mriki wau kali sinten? Loceret pirang menit kok kene? Setunggal jam, Gus. Oh, lumayan adoh berarti. Nggih, ket jam kalih wau kula mriki. Oh, ket jam kalih siang. Nggih, leres. Kalih sinten? Kalih bayi kula, kalih anak kula, kalih bojo kula. Lah teng pundi saniki? Lah niku tilem. Tilem teng mriku terus nyiran menek teng mriki. Lah nggih, mantun nyusoni terus kula menek. Beh kaya diomongne ngono lho. Yuyu. Ora mesakne cah sor gedang kae malah pengin susu kae engko. Gudrek kae engko. Lah iya, kok malah ngomongne nyusoni. Lah wau menek ngenten-ngentosi jenengan wau diken modon kali panitia. Bu kok menek-menek piye to? Nggih-nggih ngono. Lah napa ngoten kok sampai penekan, Bu? Lah kepengin ketemu jenengan iki, kepengin. Pun ping pinten ketemu kula? Nggih lagi niki. Dereng nate panggih? Mboten, teng YouTube. Kula sampean live ngoten teng pundi-pundinge ningali mawon mboten. Kalih ngemiki ini wau. Nggih, kalih ngemiki pasti wis. Dudrek ta saja. Ngrepotne petugas iki ya. Ndak barang wis cethuk ngeten iki terus piye? Lah as ini gua ngenang-ngenang kata gua saslin ini apa jajal? Salah satu loro ya ngomong ini apa jajal? Kula niku sepisane niku tuwunan kepengin teng griyane jenengan. Wis malah gak cethuk engko aja teng griya kula. Lah teng pondok niku lho Gus. Nek nderek rutinan pang jaget tapi nek pengin panggih kula wah angel. Wah angel nggih Gus nggih. Nggih. Mangkane kula mung angen-angen to. Oh niku pertama. Lah nggih. Cethuk. Wong nggih muga-muga kapan-kapan cethuk. Lah nggih amin amin ya rabbal alamin. Salah satu neneh napa angen-angen nih. Kula niki wau ngrungokaken ngaosi jenengan wau. Terus. Kula wonten pertanyaan. Wah iki. Nggih, Gus. Nggih, Gus. Nggih, ngampunten Dek Randi Dowo ceritane nggih, Gus. Iya. Ngenten Gus nggih, kula niku kan le ya napa? Sampai subuh nggih, Gus nggih. Ya aja suwi-suwi sing cendhek e, piye. Oh, nggih. Ngenten, Gus, setiap orang tua ngapunten Gus nggih bahasa Indonesia soalnya yeah, kula niki ndek basa Jawa ra diangel. Nggih. Piye pripun? Setiap orang tua. Setiap orang tua yang biasanya menginginkan anaknya yang baik kados kula, anak-anak kula niku kepengen sing kados jenengan wah mau si wau nggih. Terus ane sakniki kula ajeng ing kanglet. Ndek wonten wong tua sing boten seneng anake niku cedhek kali tiyang alim ulama, maos lan lain-lain niku kula umpami anak niku angsal mutus hubungan kali wong tua niku napa mboten Gus? Mboten usah. Dadi ngeten. Mboten usah diputus nih hubungane karo wong tua. Jadi ngeten, statusnya anak kali wong tua niku. Anak niku wajib taat dateng wong tuane, kan ngoten to? Nggih. Dadi statusnya anak karo wong tua wajib taat karo wong tuane illa bimaksiatin. Ojo nek masalah maksiat, ila maksiatin, kejaba maksiat. Nek kejaba maksiat, kok wong tuane iki mangongkon sing urusane ora oleh ngibadah, wong tuane iki mang ra seneng karo pengajian. Nah, niki aja dituruti. Dadi enggak wajib taat ae dhewe. Oh nggih. Dadi wajib taat kalih wong tuwa niku dalam perkawis sae. Tapi kok masalah apik kok wong tuwa iki mang ra setuju lah. Niki awake dhewe kudu dhisikne perkara apik niku, tapi bukan berarti tidak memutuskan hubungan dengan orang tuanya, tidak. Artinya kegiatan kebaikan apapun nek jenengan niku sadar niku sae, tanpa memutuskan hubungane panjenengan kalih wong tuane panjenengan kudu diperjuang nih, terutama babakan ngaji.
Karena uang ini sampai orang ngaji tenan, selain keimanannya menipis, dia tidak akan tahu ketakwaan kepada Allah yang sesungguhnya itu seperti apa, mboten bakal ngerti. Lah niku yo karep pinter-pintere anake piye ngono. Terus karo kuwi mang sregep ndongakne wong tuane kuwi mang gen di ngapura karo Gusti Allah, gen rumah tanggane panjenengan, keluargane panjenengan dadi duriyah sing thayyibah, sing barokah. Ngoten niku lah, kurang luwih ngoten niku. Rono niku mengke yo dadi bebane wong tuane panjenengan nek sampean jenengan sampe nuruti wong tuane jenengan terus malah maksiat yo malah dadi bebane wong tuane panjenengan. Cok ngebet-ngebet ini akhirat malahan. Kurang lebih seperti itulah. Kurang lebih seperti itu. Yo kaya jenengan karo bojo barang ngene lho, Pak. Yen karo bojo yo wajib manut iki wajib, tapi kok kuwi mang dijak maksiat apa piye yo ora wajib taat. Wis simpel ngene ora abot-abot. Paham nggih? Nggih, paham. Pun mugi-mugi barokah ngaji niki putrane jenengan sing jenengan miki bendina niku. Amin. Wonten gangsal Gus putrane kula. Kaya sregep men ngono ya wani penekan kaya ngene anake limo. Lho, niki ngidong Gus nggihan, anak keenam Gus. Meteng saiki? Nggih. Meteng pirang wulan? Niki pun telat Gus, gagal niki gagal steril. Wah, kebablasan. Nggih. Lah saiki wis ngamplok tugu kaya ngono. Lah ngidong kepen ketemu jenengan nek iki pun. Dungo iki, dungo anak jenengan akeh nok dungo terokna aku. Nggih. Robbana. Robbana. Hablana. Hablana. Min azwajina. Min azwajina. Wa dzurriyyatina. Wa dzurriyyatina. Qurrata ayun. Qurrata ayun. Waj'alna. Waj'alna. Lil muttaqina imama. Lil muttaqina imama. Rabbi habli minas solihin. Rabbi habli minas solihin. Wes niku istiqomah donga mari salat donga dadi bocah limo niku gen rada tinggarangan. Amin. Alhamdulillah Gus manut sedoyo alhamdulillah. Lah nggih gen bener. Nggih. Ora pecicilan kowe mboke ngene iki. Nggih. Wes niku yen kei selak wengi, selak ngantuk kula yen. Niki Mbak Ana niki skincare niki jenengan iki skincare iki gen meteng sampai songo anake. Waduh didungana songo amin wis amin. Oh panjenengan hobi meteng kok.